sang Dewi Polomoni ya saged dari durga maneka ratu ing para dedemit ratu ing para jalma ingkang raton ing jagat Triloko Telu loko dados sawijining uwed marang lapai Prabu Sima Barokah ingkang abi-abi karep wujud yaksa luhura caritane Praja Wijaya kang abdi karang kuning Prabu Sima Barokah ning ora tuning para dedemit ratu ning para jata ratu ning para Bathara Kala Raja Sewuna
apa